sawangi sine mung remut susah. Semune rebab sing arep kateran. Ya. Menawi kula lepas kula nyuwun ageng sami. Apa to? Selaran kula badhe matur wonten dalem kula menika ageng. Ora sewuran begitu. Enggal matur jajangan kene. Pilih dalu kula menika tanggung penuh. Iki. Iki mawon kula menika ameng-ameng sakjroning Taman Sari. Iya. Lajeng kula mangertosi sekar ingkang jandale aring sanget. Lajeng kula menika kesusem. Iya. Sekar kala wau kula petik kula wadahi tenggo. Dumadakan wonten peksi ingkang nyamber kalian tenggok kala wau. Iya. Tenggok kala wau dawasa inggilipun Siti. Lajeng mangertosi panjenengan gagak panjenengan Oya ingalipun gagak sama. Iya, kepiye? Salipun gagak kala wau. Caringi salipun jenengan. Barengi lali mau jaga. Hei, anu sobat. Wis tiba titik kala mangsa. Wong nyilih bakal balekake wong utang bakalnya. Yen kowe satriya anu sobat. Aja lungguh cekrang sil tumpang oning pendopakung Singosari. Ayo, metu. Bapak iki aku ing alun-alun anu sobat ri. Jangan kene. Impen kuwi kembange wong. Kula jesuk banget kanggo garek pemimpin. Nek coba midhangetake lawan dheke impen. Kembang kuwi sane kuning berkasen wosu. Dening gagak kuwi sane kuning pangkat Candolo. Nanging gagak tau ninggalke Taman Sari ing Singosari. Kuwi mahanani keluarga Singosari. Kuwi selamat kelalan saja. Ora. Aku weruh ya jenenge. Nanging ora saja menungso. Swani sumbar lan iso. Yen kandel wae. Tegese ndi tanggung jawab layan kawula Singosari. Saka iku jenenge. Budal kuwateni musuh aja kok samun tangis. Esemu selap. Titip putramu ra gawuni jajak. Kesatrio, Katolike dadamu sobat. Ojo segitan risak guring kalwang. Harus mati. Harus mati. Guru. Jebul sing sumbar kemok banter. Kaya bisa ngurut. Ngrubuhke beteng Singosari istilah. Ya itu, Jo. Ya kene mbar suara kaya apa dosa kalumputanku. Yen biyen aku ngajeni panjenengan. Yen biyen aku ora wae nunggak kromo.
Nanging bareng aku roh jebul-jebul Ansopati kuwi menungso kang kepancingan iblis. Sik, Nyai Tajaya. Sawise sliramu tak krama ora ngajeni aku. Semune kowe gelo lan kobar tinggalmu. Apa dosa kalputan enggal matur sing cocok? Aku tak takut. 20 tahun kangkang. Sopo sing wani tani lumo Prabu Ken Arok sang Ranggaraja Sabada Amri. Oh. Kon mung suara banter karena kowe peneruh. Sing nyedari nama Kinarok. Iya. Saka rumah sapa? Ora ono liya. Ansopati Cik. Bagus. Aku Satrio. Bagus. Ora bakal ngecat coba janji. Pancen aku sing nyedari nama Kinarok. Nanging Baik. sliramu aja ngluputke aku. Apa sebabe aku ngakai Rama Ken Arok? Apa sebabe Ansopati? Wong tuaku Rama aku tunggul metu. Sedo. Mergo dikakai Rama Ken Arok. Mongko aku anak lanang. Mula aku ora trimo. Aku nglarah sapa tenane kang dari Rama aku tunggul metu. Cetha sing ngedari Rama Ken Arok. Mula utang nyawa nyawa. Sapa kuwi aja nganti lakon dulu. Kedreng atimu kepengin ngerti sapa sing mateni wong tuamu. Yen wis ngerti. Daya aku enggal mesti tuwa. Yen ngono ora beda karo aku Ansopati. Kedaya-daya ati pengen ngerti sapa kang wani nyedani Rama Prabu Ken Arok. Iya. Bareng wis ngerti, ing kono aku bakal ngaturake dharma bektiku marang wong tuaku. Nyai Tajaya. Ing arep aku paling dawuh. Cara utang wis nyaur. Lelakon iki aja nganti tunggan turutan. Upama aku kuwi ora ngrasa kamanungsan, biyen kowe tak katut dosane. Rama Ken Arok. Nek ora, kowe tak anggap dulur kulanan. Kowe tak anggap adikku. Sing wis-wis lelakone wong tuwa soang-soang bendem dikubur sing jero. Ayo padha mukti bawa Singosari lan pun Kakang. Ora. Kuwi salahmu. Indian aku cilik kok gedake. Iya. Pepasan aku pintrah. Nek tak umpamake Ansopati kuwi ngingoni anak macam. Nek bareng iki bakal nyupluk kowe dhewe Ansopati. Dadi kowe ora kena tak panggeng. Kowe ora kena tak pambek. Aku tekadku kepengin itu ramah. Ojo kowe welas karo aku. Aku ora patut kewelasi Ansopati. Tajaya. Kowe turun darah biru. Kowe turun darah Ngawirya. Dudu turune wong ceklek. Kowe iki satriya. Nanging isih kowe aji kewan timbang kowe. Ya baru kewan. Kewan kae wisane mung siji. Yen lula kae wisane nyang pas. Yen ketunggeng kae wisane nyang tok. Yen macan kae wisane nang siok. Kuwi kewan. Wisane mung siji. Kowe iki menungso tur putra ratu. Nang serang ning ponco diamu kebak iso. Itu saya wit rambut mabang kau dene kemamang. Batung mangul kau pagupan manuk. Meripatku mendeleng kau matane dandan. Kuwi durung. Kuping mun jepaprang kaya lengi kumbang, tutuk mombo kaya guwa pagupane warak. Bulumu nyekang klong kaya naga nglabatukan. Kowe iki menungso gelar-gelar gulung-gulung. Kowe bengkar yen kinanti dahar. Nimbrung ilang bingung. Saka iku tak eman. Aja mbacot tutu setan lho kena. Ansopati. Kok kakep. Anggem surah kali pengarapin Tojoyo. Iya. Wis ngerontok kakakine Tojoyo. Ora Ansopati. Iki anak ini Ken Arok. Tojoyo. Timu barpati ni Rama Prabu. Wisan mataling iki. Ingsun nyamating Praja Singosari. Yen sira ora bales sedane ra mungkin apa kanggo kekuatan Sawangan. lho. Nyai Gandring langsung. Ibu saka lambang Gejani Singosari. Saka iku Nyai Tojoyo. Pusaka Gandring Lapundhut. Dadi rumangsa cikak buat panjenengan.
yen sliramu milik negara Singasari Lungguwana. Nanging aja nganti lakon turutan. Lungguwana. Jebul aku. Anusapati pindhane wong wadon kang kembenan dipin. Kowe wedi mati crih ketih Anusapati. Banjur pusaka ning tangan. Kowe mangsa nglugu. Kowe mangsa pepes ati. Kowe wedi marang Kacaya. Cukup. Ora kumiris. Mergo kowe nganti tuwa. Kiai gandeng lemar kembali. Ingsun sawijining tanggung jawab Ratu Singasari. Wajib ngayomi kawula Singasari. Marang semoe sing maring rontokake sirah ing Gatot Singasari. Langkahana Prabu Anusapati. Yen ngono, Anusapati. Tapi Ayo, kentoke maju kowe. Ayo, ayo. Ya. Anusapati. Ibu Kenumang. Sandang itu. Nuwun kula kumlancang akahe Rama Kenaro garwanipun. Wis lumasane lho. Kanthi kowe kandha kaya ngono. Anusapati. Kula iku Penak temen tembung. Apa rikala semono kowe mateni Kang Mas Kenarok nyawang lawan aku? Ora. Apa kowe duweni welas kawan aku apa ora? Anusapati. Ibu Kenumang. Arina pantarane wengi. Aku tansah nyuwun ana ngersane Hyang Diwasa. Kapan boyo aku mangerteni sapa sing nyedani garwaku Kang Mas Kenarok? Jebul kowe Anusapati. Kula semanten kebrananging kalih. Awit kula katilar Rama aku tunggul ametun. Sareng kula mangertos sing kakake Rama tunggul ametun Rama Kenarok. Kula boten idep. Kula boten rewes Ibu Kenumang. Mila kula saged mungkasi Rama Kenarok kula yen banget. Kowe jaluk pangapura marang aku. Anusapati. Pirang-pirang taun rasane nganti kula ora. Apa kaya ngono piwalesmu marang aku? Banyak banget ya omeni baru dewasa kowe gagahi lawan-lawan. Anusapati. Coba sawangan iki. Ibu ngatung busana saya sudra kaya ngene. Awet ibu sumpah. Ora bakal agem busana kanggo ngebyar. Yen ora mangerteni sapa sejatine sing nyedani garwaku Kang Mas Kenarok. Kelakon aku ngerti jebul kowe Anusapati. Arungokno tembung ibu kang pungkasan. Mati kuwat jagatku. Aku ora bakal menehi pangapura mawe. Sawah, yo iki piye? Kowe nyedani Rama Prabu Kenarok. Kenane minggat, rene kowe teko lan mentala percaya
Sampeyan iki wong turu celok-celok ae. Lelakon iki yen ora kowe kang buta ora ana wong iki. Nggih. Patinian Supati yen ora waru tukang jalari ora bakal kelempar. Kumlanging Praja Singasari. Kersanipun Kanjeng Jaya Pundi. Makuta kang diasta marang Kang Mas Anusapati. Nggih. Iki wis gilan aku kang bakal nak. Wah, persis. Persiap. Ora iya benar. Persis apa? Ratu. Bagus. Ruangke. Walu. Rening Kamas Prabu Anusapati. Wis tumekan Pak. Iki kang nggahi oleh Singasari. Panjenengan. Kang Gilar. Nggih. Prabu Anusapati. Cocok. Nanging isih ana ganjelan sajroning Menapa? bocah iki. Bayi menika. Iya, Kersanipun besok mesti ngucap ini wong tua. Awit lakon iki senajan dene durung bisa ngom nanging nggih meruwi kan. Mula amaran kenapa kene? bocah iki gawanen ana ing pinggir jurang lan wis ora watu ketok gulune. Pripun? Ketok gulune. Putrane Anusapati pejahi. Iya. Mah Yo gini kuwi mbangkang perintahku. kula wedi dosa. Dosa. Kowe dosa. Nggih. Apa dasare kuwi ngomong dosa? Ponang bayi niki mboten mangertosi duduk saling perkawis. Nanging panjen kembetaken tiyang sepuhipun kekalih. Oh, dadi kowe wedi dosa. Kula wedi dosa. Ora wani mateni. Mboten. Yen ngono ora apa. Kula tak balik mawon. Sik, ngopi. Bocah iki ora kok pateni ora apa-apa. Nanging jangkep 20 tahun bocah iki dewasa. Nggih. Mengko takon, sapa kang jalari patine wong tuane? Iki ana wong alok. Wantu. Pripun? Wantu. Ampun medeni ya dana niku, Pak. Den-deni ya. Ora medeni. Iya yen kowe wis mati. Menawi ngaten benjang diwasanipun Ranggawuni putranipun Anusapati. Sinten yang mangertosi yang mejahi dumateng Anusapati kula? Iya, Kula sing dipateni. iya. Iku yen kowe wis mati bejo, iki ora manggake kowe. Yen kowe isih urip tur wis tuwa, kowe disiksa, digantung sikilem kok dhuwur, siram nang ngisor. Terus ngisor dioni ula. Piye? Kula nek kula nang boten wedi ya. Kula-ulanan. Ula-ulanan. Sendika dawuh pokoke. Nggih, cilaka niki. Antep watu ndase wae. Mboten. Iya. Wanken. Yo tur gagah. Salah dhewe. Kenapa Kang Mas Prabu Anusapati? Itu Kang Mas Prabu. Ngantos arang kerajaan kados mekaten. Jalaran ingkang ngakahi boten sanes. Namung tok jaya. Tojoyo Tak gawe. aku kepengin ketemu lan Tojoyo. Sausing ketemu bakal tak juwing-juwing kandhane. Ning yo kene kuwi marang laku kowe. Kok kula menika badhe wonten nyahak boten panjenengan menika boten. Nanging menawa sampun dipetang kanthi tetani kawicaksanan Kang. Yo kene ora. Aku gelo. Aku kelangan sedulur kang tak tresnani, Kang Mas Prabu Anusapati. Sedo wae kok ora karo kapundhut ngersaning Sang Hyang Witiwasa. Ning ana sawijining pawungan sing kumawani ngenah pan Kang Mas Prabu. Apa aku mung cukup meneng lan meneng?
Anglomipun penggalih panjenengan kula regani. Nanging mbok inggih panjenengan menika saged menggalih ingkang selajengipun negari Singasari. Saksamunipun dipun asta kaliyan Mas Prabu Anusapati. Menika ageng lan agung. Menika saged runtuh kanthi kegiatanipun Tohjaya. Menika sampun dipun rancang langkung rumiyin. Umpami panjenengan menika badhe jumangkah masaken sastra wiranipun Kang Mas Prabu Anusapati. Kula ibarataken kutuk marang sunduk sulung mlebu geni tan monggo kuliya Kang Mas Maiswa. Ning upama aku ora lakon ketemu lan Tohjaya, apa aku njur tega bab sedane Kang Mas Prabu Anusapati? Boten ngumungaken panjenengan piyambak. Ing ketun lan kedung semanten ugi kula langkung prayogi. Monggo panjenengan kondur wonten ing tumapel ing mangkipun kula badhe wangsul wonten ing kene. Sami-sami nyusun kegiatan. Umpami sampun timbang kaliyan Singasari. Panjenengan manunggal nyawiji. Ngrubahaken panguwasanipun Sang Prabu Tohjaya. Iya. Nek pun aku condong lan kabeh ngaturmu. Kyai, umpama ora kok candhek lakuku. Kebacut aku ketemu lan Tohjaya. Ya yen kelakon aku mati. Yen ora padha wae aku sorpat. Aku manut lan kowe sawetara aku bakal bali ana ing Tumapel. Titip lan Kang Mas Bakti Anjani terus ingin sawetara. Suwun tansah derek kelawak panjenengan Kang Mas. Mikir-mikir mak polegan golek momongan. Wah, yen aku ngestokake dawuh Sang Prabu Tohjaya, aku bakal napa widana. Ning tak lakone aku dosa. Bayi Ranggamu niki durung ngerti dosa. Alah ora urusan. Nek bocahe jane ganteng. Eman-eman, ning apa geceng gregetno. Gregetno. Luwe becik timbang nyapet kali moto tak patenane ae. Akan penyak dulu deh aja suwe. Ya. Neng mesti ora mati nek walu. Nek mati rak kepenak ndek nek mecera. Wong niki sing meado rekoso. Punang Jabang sing durung ngerti dodok seling bebener melu kempet-kempet dosane mergo pakar tinengko. Ranggawune bakal tak kanthi nang Gunung Brok slametke. Yen sing prasanti pun kakak sepat.
Panjenengan kok kados ngaten. Sedayipun panjenengan menika rak tansah mesa pingah kemunya. Saged pinake kula lan putra panjenengan kami. Sebul kok antep panggraitamu Diajeng Prasanti. Ewa semono gedhe anggon mumigati akilan pun kakang. Pendak kala mangsa pun kakang tindakan kondur ana ing dalem. Tumapel kanthi polatan kumanis manpur. Nanging ing kalungguhan iki bedolan padatan. Pancen apa to sebabe Diajeng? Pun kakang kondur kanthi polatan kengrengu. Kegawa kahanan kang lagi wae dimati ana ing negara Singosari. Kahanan menapa, Kang? Ingkang sapa sumados wonten ing Singosari? Diajeng Prasanti, Ibu, sawetara pun kakang ninggalake sliramu lan putramu Maesa Dewaka. Ngayahi kewajiban ana ing negara Singosari. Ing Singosari lagi wae kuweh-kuweh. Kekereng Singosari Kang Mas Prabu Anusapati gugur Singosari bedah Diajeng. kados pundi sampun nasib kula lan panjenengan kapan? Kita Singosari sampun rubuh kula cerita. Kowe gendas di penggalian. Sausé Kang Mas Prabu Anusapati gugur. Aku go melu bingung. Mergo kahanan ana ing Tumapel. Sak ora-oraning bakal kembet. Mergo pun kakang jurung lekase Kang Mas Prabu Anusapati. Merangi angmara-mara kang ditindakake dening Tojaya. Kang dibalui dening Maluku sak Pancarawati. Kula kisah puniki. Katimbang ing mengkon sliramu putramu Maesa Dewaka lan urip ana ing Tumapel ora tentrem. Becik prayogane ayo padha ninggalake Tumapel golek panungsing. Bojo minggat apel-apel. Apa? Apa kowe mlebu ning kamar? Sak seneng gua. Lah iki kamane wis darbeku walu terus. Yo kene wis ana wae. Biyen pancen Tumapel kuwi darbekmu. Ning saiki ora. Saiki ora mergo apa? Anusapati wis modyan. Anusapati wis bangka sing dadi ratu. Sang Prabu Tojaya. Seneng yo atimu. Seneng acak menang ora seneng kandhane kok. Mula biyen pancen aku ngajeni karo kowe. Nanging saiki wis ora ana tegese aku ngajeni karo kowe. Sing kok karep iki? Mergo Singosari wis Singosari wis brubuh. Banjur kuwi teko ning Tumapel arep apa? ngluru bojomu. Bojomu wis minggat, kowe saiki dadi rondo. Yen aku dadi rondo kowe arep apa? Sampai aku lho piye? Sampai aku ae, Piye? sampai aku Tembung kowe arep apa? tinimbang kowe dadi rondo kesuwen mengko ora kajen, aku dadi duduk kesuwen ora kopet, luwih becik tak karo mati. Iya. Ancen iki walu. Gini. Apa? Apa? Ancen iki. Nek nesu malah ayu kae iki boleh. Ora
Nemok-nemok rumangsamu. Benci ku ruwet asline. Kaya kowe, kaya kowe. Apa? Kaya kowe. Padha ruwete. Entak dupak malah buang kok malah. Lah, numpak ya ora apa-apa. Iya, wih. Ayu nikah. Lah ya ayo ku dhewe. Nek Rino ireng gambreng nek bengi ayu. Ih, saya jodro kowe kira kalawan aku. Iya. Embung Didi ah. Embung Didi ah. Ajar kowe manut terus. Aku mandur rumangsamu. Ojo kurang ajar kowe manut terus. Sabar, Cung. Iki lha apa lah? Mbah. Palu terus kok. Apa, Bang? Aku isin asine ngene iki. Wis ngene iki desaku jaran apa dhuwit. Ngomong ae kowe. Ketekan bayaran aku. Ya Allah. Manut terus. Apa? Ojo megal-megal. Ciaciku. Aji-aji apa ora mati mlempem. Piye? Mlempem. Melete. Kaya kerupuk ketiban kayu besi. Iya. Ciaciku. Aji apa ora mati. Ajinomoto. Jaran. Apa lihat kok? Di rumah sakar mencolok. Alah. Meletene. Tene kowe, Mas. Kuwi karo ngepes bojo. Alah padon ae kowe. Tene kowe. Kuwi karo ngepes bojo aku. Lho rupamu iki lho. Kene. Rupamu wae medeni wong kok. Aja mbok sawangi dhuwure. Lah nyawang sing ngendi? Dhuwure elek. Iki padha ae. Amit-amit jambak ben. Iki elek, iki padha wae. Kudu iso dungtek uwek. Apa itu? Turun lumah tak penek.
Mbotenan. Ma, Aku nek wis ngene iki, diamber mangan lung. tegese. Moto peteng ora hitung. Arep apa? Candak rawuh kowe. Trojo. Kendeng lah aku cek roh ngene tak rogoh. Trojo karo trojo. Piye, Mo? Kowe welas karo aku ya karo trojo. Kowe gelem ta ora? Lho, lho. Aja. Oke lagi lho, oke lho. Piye kowe? Ora urusan ah, salah. Gatot jaluk lakon nek ngene. Kurang ajar kowe bener tak mau ngene kowe. Nomor 1 ya, dak jos ah. Wong bento. Bento lah, bento nek mbok seneng iki. Sopo sing seneng kowe? Kowe ora tak kunjuk bongko kowe. Alah, kowe kok omong gedhe, Bro. Lah iki piye iki nasibe iki? Hah? Wes buang kok. Rasakno walu terus. Kowe nek iki gas mblites kowe kacau sesuk. Ora apa-apa, tak ijolo ndas truk. Enak, Piye? tak ijolke ndas truk. Kamot. Mateni wong. Iki lak padha Bathara Kala nek ngono ta. Kok arep disalin das truk. Poket wong das kowe ora sedeng kok das truk. Iki piye iki kata kowe satu ngene iki. Aja walu truk. Alah suwe mata. Piye lagi ya. Alah mabok wis mlebu tak metu gale kowe. Mbotenan. Mas rapi ben resik. Apik-apik ben tak tion nek. Ben ditanggal penting ki tion. Ben ganti ke koprak barang. Ya. Malah wis papan dhewe ta. Ayo. Wah, kowe. Aku malah kudu koyak. Ojo tekse kowe.
Maesa Cempaka menika sedulur kula. Kadang Kakang Rano. Walutru kudu mati sama Prabu Cempaka. Bapak saking simo. Semunipun boten trima anak kula Maesa Cempaka. Mesaken wonten ing sak tengahipun mati. Kepareng kula nyuwun pamit. Menawi wonten kahanan ingkang kados mekaten. Yayi Maesa Cempaka adalah paman Maesa Wangatru boten nrimahaken babakan garwa saha ibunipun Yayi Maesa Cempaka. Menika sampun pas. Semanten ugi kula. Kula ugi boten nrimah menawi tiyang sepuh kula sampun kasernakaken dening Tojo. Pangestunipun badhe kula juing-juing Tojo. yen ora bisa kuwi aja dipeksa. Doyak sansaya toh digelani ora bali dipikir dadi kentir. Kabeh kuwi wis ana sing ngatur ngger narima ing pandu. Yen to kowe kepengin dituwuh marang sedane Sudarmamu. Durung nganti wae kowe ketemu karo Tajaya. Kowe dhisik kowe ketemu karo perjuriting Tajaya, Walutru lan saandhane. Mboten hidup. Kowe mesti dikeroyok bakal temekaning mati. Luwih becik kula mati wonten ing palagan. Aku ngregani kuwanemu ngger. Biyen bapak utawa Sudarmamu kanthi kuwi ra karana pusaka kang aran Kyai Gandreng. Yen kowe kepengin ngudi tuwuh marang Sidal Sudarmamu, kowe dhisik ndarpeni Kyai Gandreng. Kula colong Kyai Gandreng. Lah mape nyolong nanti. Lah ya ora roh papane kok usrak-usruk. Wonten pundi papan? Langkan pusaka Singasari nggih. Pangestunipun Bapak. Kakok wese. Sarang rangga muni wonten pundi, Bapak? Hah? Rangga muni. Kakangmu Piye? ngomong ket mau. Wonten pundi, Bapak? Lek bapa bloko. Kowe ora derek ke kakangmu to, Nduk. Boten, kula boten derek. Desakne karo bapa. Piye, Bapak? Kakangmu rong muni. Budal nang kutha raja Singasari. Ning Singasari, Bapak. Kepareng nggih, Bapak. Ususe brodol. Wong tuwa ditabrak padha trak donteni.